beh akeh men apa wi? Iki lho rene yo. Heeh, kaya apa? Yang pertama yo. Heeh. Iki 2 pintu. Kayak ini dulu nih, asli full jati ya toh. Oh, jas iki. Heeh. Sing keloro ya iki 2 pintu lagi. Wow, kombinasi les kaca. Oh, lek kocone nek listrik lho. Loh, iki full jati yo an. Beh, beh. Ngisor nggak ada apa, Mas? Iki lati nek mbok ada wedak nek to, mbok ada duit yo kena. Bako. Heeh, mbako. Lek Ah. sing telu beda. TV, iki pokoke 50 in kene mau mending ta iki. Jan jos delok Doraemon apa lamu ke? Oh, rene iki yo jati iki. Lek gak jati rasa mbok Istimewa iki. Heeh. Lek iki sing kepapat. Ya. Iki nek pengen maca yang ngene, wis ana kusine ya lho. Heeh. Wis ana lemarine. Multifungsi. Multifungsi Mas iki yo jati dulu to. Jatine paling kira-kira ngene iki lho price jati. Istimewa tenan Mas iki. Beh, beh. Piro ki Mas regane? 5.500.000 iki nek ada wedake barang. Oh, iya. Lacine wis lengkap pokoke. 5.500.000. 5.500.000. Sini bakul apa sedakoh sajane iki. Yo ngene iki yo jenenge bakul yo kas sedekah barang Mas. Iya to. Jadi saiki penting barokah ngono Yang ya. penting barokah amanah ngono Beh, Mas. beh. Oleh 5 ya. Oleh papat Mas. Papat ya. Oh. 5.500.000. 5.500.000. Bek ngeteri yang Brebes ono ongkire piro Mas? Pokoknya nek nang Brebes ya Mas yo. Pokoknya Brebes kan area Jawa Tengah to. Ya. Jawa Tengah, Jawa Timur, Jogja, Madura gratis ongkir. Beh penak men to Mas? Enak, pokoknya sing kene pokoknya gratis ongkir Jawa Tengah, Jawa Timur Mas. Beh, masuk Bayare COD. COD kuwi piye? Nek wis teko omah lagi dibayar ngono lho Mas. Oh. Pokoke iki barang teko to. Hah? Wah, lagi diduwiti ngono kuwi jenenge COD Mas. Oh, ngono. Hmm. Dan amanah berarti ya. Amanah. Nah, cara pesennya piye Mas? Cara pesennya ya toh ada nomor di bawah bio profil, langsung di WA. Mas Agus, butuh paket 5.500.000. Kirim ke Cilacap ke Brebes. Oke, siap, langsung kirim. Penak pol ya? Penak pol. Paket piro Mas? 5.500.000 oleh papat. Oke, lho, oke. Paket 5.500.000 dapat 4 barang, ada meja rias, meja TV 2 pintu blok ya, sama 2 pintu list kaca. Jos lho, monggo.